Bakti Manggala. Baladeus. Oi nak lek Asal. Pratama Audio. Padang rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawa aku kowe lapo katresna Muni mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Walade music arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ning wangkosa Mas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kelangan Masustikane ngati dongaku siji tresno iki abadi bareng-bareng duh dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula akan kula lapet tresno datang kendang saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Satria Kencana Boleh Pratama. Indonesia. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mustikane ngati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula aku kula lapet tresno datang kandang saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Dole Pratama Audio. Oh enak lek.
kuatno ati kawula anggen kula labet tresno datang kendat saking coba tare wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyata yen to aku sliramu isih nyawiji matur sembah nuwun Dole Pratama Audio Ledi Musik Setyo Manunggal pun Mas mengki dalu diterusne reog nggih